Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya, hadirin hadirat jamaah Masjid Nurus Sajidin Gadung Rejo Gresik ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, khususipun sedaya jajaran ketakmiran Masjid Nurus Sajidin saking Musholla Al-Hidayah lan ibu-ibu, bapak-bapak, mugi-mugi sedaya dipun paringi kemudahan-kemudahan kalian Allah, dipun paringi pertolongan taufik, sehingga di dalam menempuh kehidupan, menghabiskan sisa umur niki setiap hari menjadi semakin baik, tambah cidek, tambah cocok sesuai kali nopo sing diridani oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulai malam ini ngajine Ahad legi niki kersane mboten golek tema-tema terus sing mencolot-mencolot. Ha niki ndamel kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Jenengan nek ditakoni ngaji apa kitabe, ngaji kitab Hikam. Niki berisi kalimat-kalimat bijak, kata-kata mutiara dari seorang wali besar yang bernama Imam Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sakandari niku Alexandria niku, Mesir, pesisir utara negara Mesir. Dan niku lahire ten mriko tapi wafate ten Kairo, makame ten nggone Jabal Muqattam. Nek wong Mesir ngarani Muqattam. Yang Mesir niku nek muni qaf niku dadi a, dadi ko dadi o, Muqattam dadi Muqattam. Beliau niki murite Abul Abbas Al-Mursi, bareng-bareng kali Imam Al-Busiri, sama-sama santrine Abul Abbas Al-Mursi. Imam Al-Busiri niku sing ngarang Burdah. Lah nek Ibnu Athaillah niki sing terkenal kitab Hikame. Kitabe kathah. Beliau secara fikih niku bermadhab Maliki. Secara fikih niku bermadhab Maliki. Tasawufe thariqae melok gurune Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi muridnya Abil Hasan Asy-Syadzili. Dadi niki cucu murite Imam Syadzili. Ya otomatis thariqae Syadziliyah. Tapi di dalam ilmu tasawuf niku termasuk
fikih bukan berarti nek madzhab Syafi'i gak iso belajar nang ngone ulama madzhab Maliki mboten. Nggih. Karena fikih itu terbuka, tasawuf itu juga terbuka. Termasuk muridnya Ibnu Athaillah niki Imam Taqiyuddin As-Subki. Iku nggih pembesar ulama mazhab Syafi'i walaupun gurune mazhab Maliki. Hikam niku jamae hikmatun hikamun. Kebijaksanaan, hikmah niku kebijaksanaan. Sebenarnya kitab yang berisi kata-kata mutiara niku kathah. Sing judule Al-Hikam niku juga banyak. Termasuk Habib Abdullah Alawi Al-Haddad niku nggih ada kitab Al-Hikam Habib Abdullah Alawi Al-Haddad. Tapi sedaya niki kalah tenggelam dengan kitab Al-Hikamnya Ibnu Athaillah As-Sakandari. Bisa diterima oleh semua masyarakat Islam di berbagai penjuru negeri. Sehingga ketika disebut kitab hikam niku sing dimaksud nggih hikame Ibnu Athaillah As-Sakandari, bukan yang lain. Walaupun yang lain banyak. Jadi niku jenenge Alam Ghalabah. Namanya itu mengalahkan nama-nama yang lain. Nggih. Niki berisi ratusan nggih. Berisi ratusan nasihat. Nggih. Lebih dari 250 nasihat-nasihat yang bisa kita ambil untuk kita jadikan muhasabah, introspeksi, mawas diri, sehingga lebih kita itu bisa menata diri. Sing bener madhep marang Gusti Allah niku kelawan ati sing yok nopo. Nek salate pun paham jenengan ya wis 5 waktu, zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat dan seterusnya. Carane salat nggih jenengan pun paham nggih wis ngoten niku kaya sing ndongone masjid berjamaah ngoten niku. Doa-doanya ya seperti itu. Itu secara lahiriahnya begitulah salat dan ibadah yang lain itu perlu juga kita kasih ruh, kita beri makna yang indah sehingga perjalanan niki mboten cuma indah secara lahiriah tapi juga indah secara batiniah. Lah tasawuf niku sing dilebokno niku ten nggone wilayah hati, akhlak, adab terutama kepada Allah. Yang pertama yang menjadi pilihan untuk disampaikan sebagai nasihat awal oleh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari adalah kalimat beliau yang berbunyi min alamatil i'timadi alal amal nuqsanur rojai inda wujudiz zalal. Alal amal zalal. Lah niku keindahan bahasa juga. Setengah saking piro-piro tondone berpegang teguh, cekelan, tetanggengan, gocean, berprinsip jagakno kelawan amal ing atase amal itu adalah nuqsanur rojai inda wujudiz zalal. Berkurangnya sudone sifat roja nalikane
terjadi zalal, kesalahan. Kita tahu bahwa manusia itu memang disuruh beramal. I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Kalian beramallah, jadi tidak ada yang salah di dalam perintah untuk beramal, ibadah, berbagai macam ketaatan itu pun benar. Jenengan jamaah, jenengan istighosa, jenengan maca Quran, jenengan poso dan lain-lain ketaatan-ketaatan yang lain, sedekah, peduli kali yatim, peduli kali fakir miskin, niku bagian dari amal-amal kebajikan. Niku diperintahno. I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh nanti akan diperlihatkan oleh Allah amal kalian itu. Akan ditunjukkan oleh Allah amal kalian. Kalian beramal saja. Niku sing pertama. Tapi Kanjeng Nabi, jadi Kanjeng Nabi niku satu sisi nyampekno i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Kalian beramallah. Tapi di sisi yang lain Kanjeng Nabi niku juga menyampaikan bahwa ketika sahabat ngumpul ngoten niku layyudkhila ahadukumul jannata bi'amalih. Kalian ini tidak ada satupun di antara kalian itu yang nanti masuk surga sebab amal perbuatannya. Nah, niki keseimbangan. Satu sisi dikongkon beramal, di sisi yang lain ternyata yang menyebabkan orang masuk surga atau tidak niku mboten amal. Tapi nopo? Rahmatnya Allah. Sedaya niki Allah. Nggih. Amlil insani ma tamanna falillahil akhiratu wal ula. Menungso iku isoke angen-angen ae, ngerencana cita-cita. Padahal semuanya itu sudah menjadi ketentuan Allah dunia sampai akhirat. Jadi niki bicara syariat, i'malu niki bicara syariat. Masuk surga tidak dengan amal tapi dengan rahmatnya Allah niki bicara hakikat. Hakikate sing duwe swarga niku Gusti Allah, sing nglebokno wong nduk swarga nggih Allah. Bukan kita. Walaupun kita niki paribasane wis sesuai prosedur misale. Tapi nek Gusti Allah niku gak cocok. Nggih. Nduk masyarakat mawon niku lho nggih. Kita niki kadang cocok karo gak cocok. Kadang sing kita cocoki niku nggih wong liya niku gak cocok. Kadang sing kita gak cocoki niku wong liya cocok. Nggih, dadi relatif. Seorang hamba ketika dia beramal itu sebenarnya yang dia cari adalah bagaimana Allah merahmatinya. Bagaimana Allah belas asih kepada dirinya. Aku tak taat, aku tak ngedoi maksiat, Gusti Allah cek seneng karo aku. Gusti Allah cek welas karo aku. Engko nek Gusti Allah seneng, Gusti Allah welas, jenenge wong seneng niku, jenenge wong welas niku umpama salah gampang disepuro. Napa malih wis tobat. Napa malih wis ngaku salah. Umpama keliru niku dimaafkan karena cinta, seneng, welas. Kados wong tua karo anake niku anake walaupun keliru wong tua niku gampang nyepuro, polahe welas nang anak. Jadi Kanjeng Nabi pernah menyampaikan begitu, tidak satupun dari kalian itu layyudkhila ahadukumul jannata bi'amalih. Akhirnya enten sahabat sing
memberanikan diri untuk membalikkan pernyataan Kanjeng Nabi niku. Nggih rada kurang ajar tapi niki bermanfaat. Kadang sahabat sing ndelodok niku awak dhewe oleh ilmu informasi. Sebab wani takon, walaupun takone niku kadang-kadang gak sopan. Sudah ada yang mewakili. Kita niki kan nggih potongane wong sing gak tapek sopan nggih. Dadi ana sing mewakili zaman Kanjeng. Wala anta ya Rasulullah. Panjenengan napa nggih ngonten Kanjeng Nabi? Tidak masuk surga sebab amalnya, tapi sebab rahmatnya Allah. Iya, wala ana illa ayyata ghammadaniyallahu birahmati. Termasuk saya, termasuk aku. Tidak akan aku masuk surga kecuali rahmatnya Allah meliputi diriku. Jadi kita beramal niku hakikate mboten menumpuk-numpuk pahala. Sebab ini kok saingan kali maksiat. Di samping saingan kali maksiat, numpuk pahala niku nggih saingan kali tarif atau harga yang diberikan Allah kepada kita sing kudu kita syukuri dari nikmat-nikmatnya niku. La in syakartum la azidannakum. Nek gak iso syukur wala in kafartum inna adabi lasyadid. Mulane enten hadis sing nyeritakno ana wong ibadah 500 tahun nduk nggone pulau terpencil kecil, dia tercukupi kebutuhan makan minumnya di situ, 500 tahun hanya digunakan untuk ibadah. Diceritakno Kanjeng Nabi meneh ketika hari kiamat saat perhitungan amal, wong niki dilebokno swarga tapi kalimate Allah niku kamu masuk surga sebab mendapat rahmat dariku. Wong niki rada gak terima. Loh, kok amal kula mboten disebut? Ibadah kula kok mboten disebut? Loh, maksudmu ya apa? Lah kula 500 tahun nyembah ten jenengan, 500 tahun ndak pernah maksiat. Wong panjen uripe nduk pulau terpencil, jange maksiat ya napa? Nggih. Kanca rasan-rasan ya mboten enten nggih. Kadang kita niki gak kepingin rasan-rasan, tamu niki teko niku ngejak rasan-rasan. Diusir iku ya apa, dirungokno niku ya gak bener. Nggih. Teko-teko niku rasan-rasan, kadang sambat-sambat, padahal sambat niku ya gak oleh. Teko suambat, teko rasan-rasan, kadang sing dirasani wong tuwane, sing dirasani bojone. Wah niku repot. Dikongkon mulih niku kok tersinggung, salah paham. Gak dikongkon mulih niki yo ngejak dosa. Akhirnya dialihno mawon pembicaraane niku dialihno, ngomong niku dialihno, ngomong niku dialihno, pinter-pintere. Jadi kita yang harus mendominasi pembicaraan supaya tidak mengarah kepada maksiat. Loh, nek ibadahmu iku didu karo nikmat sing tak kekno wanita. Harga nikmat yang aku berikan itu apakah sudah kamu penuhi? Apakah sudah sesuai seimbang dengan ibadahmu? Ayo malaikat timbangan maneh. Tak kei nikmat meripat iki ae siji, meripat siji. Hitungan regane nikmat meripat iki. Bandingno karo ketaatan 500 tahun. Ditimbang. Ternyata meripat setunggal karo ibadah 500 tahun niku jomplang. Rego 500 tahun niku tidak bisa menebus harga nikmat diberi penglihatan oleh Allah. Nangis wong niki. Ya apa diterusno tangga iki hisape iki. Iki sik meripat tok lho iki. Durung mulut, durung tangan, durung sikil. Nek diterusno gak apa-apa, tapi engko akibatnya sampean gak sida mlebu swarga. Soale kurang, ibadahnya kurang. Dengan harga nikmat dari Allah niku kurang. Boten-boten pun nggih kula mlebu swarga kelawan rahmatin jenengan mawon. Nah niku ngoten. Dadi itu berbicara hakikat. Soale sing duwe swarga Gusti Allah, ngelebokno sapa ae ya sak karepe Gusti Allah. Mulane kita niki beramal niku pun keliru.
Niki ngaji yo kita wis salat, kita wis ibadah, tapi yo kita kudu karo nata atine. Supaya ibadah kita niki mboten keliru, mboten menggok. Ketoke menggebu-gebu ibadah, ternyata cuma saingan-saingan mawon. Iko iso mosok aku gak iso. Iko semangat mosok aku gak semangat. Jadi motivasinya cuma menang-menangan, iso-isoan, hebat-hebatan. Wah, aduh. Nggih. Jadi kita beramal, kita beribadah, kita beramal solih apapun itu semata-mata nek digabungno niki. Keterangan niki mboten bertentangan. Dua hadis Kanjeng Nabi niki mboten bertentangan. Niki adalah semata-mata untuk mengetuk pintu rahmatnya Allah. Jadi sing kita cekel niku Allah. Cara kita iktimat ten nggone kalimat iktimat alal amal niku keliru. Gocean amal walaupun amale 500 tahun niku ternyata keliru. Gocean niku gocean Gusti Allah. Sendenan niku sendenan Allah, mboten sendenan amal. Sebab amal ini nanti tergantung Allah menerima atau tidak. Ketika ditimbang akeh apa titik, wos niku rumit. Tapi nek Allah niku welas, baake batitik niku nek diwelasi beres. Sajane arek iki ya salah, tapi jange tak hukum gak tega aku. Welas paling ya. Jange tak gepuki wong modele cengkring, bungkring, dodol beting gak payu muring-muring. Wis lebokno ae malaikat. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Ten hadis niku kata. Nggih, malaikat lebokno iki nang swarga kelawan rahmatku. Nggih malaikat mboten iso protes wong sing duwe swarga Gusti Allah sing merentano mlebu ya Gusti Allah. Walaupun arek model ngene kok dilebokno swarga. Lah nek seneng niku ya napa? Welas niku ya napa? Lah kita beramal itu untuk mengetuk pintu rahmatnya Allah. Sehingga yang kita jadikan sandaran niku Allah. Amal kita niki ya Allah. Dadi nek iso beramal alhamdulillah. Alhamdulillah Gusti Allah ngekei nikmat rupa isok beramal. Gusti Allah nakdirno aku beramal. Gusti Allah nggerakno tubuhku untuk beramal solih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sebaliknya ketika dia itu maksiat, dia menyadari. Dia menyadari bahwa kabeh iki digerakkan oleh Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Tapi mboten sembrono. Bukan berarti terus nek maksiat kabeh iki Gusti Allah sehingga dhek gak ngerasa salah, gak perlu tobat. Mboten. Dia hanya menerapkan tugas apa yang sesuai dengan kejadian yang sedang dia alami. Nek kejadian yang dia alami niku taat, dia bersyukur. Nek kejadian yang dialami niku maksiat, sebab maksiat niku kalih Pak, enten maksiat sing disengaja, enten sing mboten disengaja. Sengaja gak disengaja niku nggih kehendake Allah. Nggih. Sehingga kita niku yo antara rojak kali khauf niki kepada Allah, bukan kepada amal, bukan kepada maksiat. Nggih. Jadi mengharapnya itu kepada Allah, takutnya itu juga kepada Allah. Bukan mengharapnya itu dengan amal, takutnya itu dengan maksiat. Mboten. Dadi sing diwedeni niku dudu maksiate, sing diwedeni niku Allah. Kalau prinsipnya itu Allah yang didahulukan, maksiat sekecil apapun itu bisa berpotensi menjadikan Allah murka dengan kita. Sekecil apapun. Sebab yang kita durhakai niku Allah. Dadi sing diwedeni niki mboten maksiate, Allah iku. Aku iki dosa nang sapa? Dosa nang Allah, ya Allah, ngapunten mboten Gusti. Mboten kula mboten wani. Maksiat kalian jenengan mboten wantun kula. Dadi Allah niki sing nomor 1. Gak wani maksiat polahe Allah. Mboten polahe maksiate gede. Ojo iku rek dosa gede iki ojo gak wani aku. Nek dosa cilik gak apa-apa. Boleh konten mele-mele. Nek dosa cilik gak apa-apa, nek dosa gede
gak oleh. Dadi niki wedi dosa. Sebaliknya amal tadi itu nek cekelan amal niku kok ya mele-mele. Wah, iki amal cilik iki. Iki lho amal gede. Sehingga sing diburu niki amale, keikhlasannya, ketergantungan hati kepada Allah, harapan agar amal ini menghasilkan rahmat dari Allah. Allah ini ki ilang. Dadi sing didelok amale mawon, sing didelok dosa maksiate mawon. Delok amale seneng, delok dosane susah. Niki koyokane bener tapi keliru. Keliru niki nek kelase diunggahno. Nggih. Kelase niki nek diunggahno niku keliru. Sebab hakikate yang menentukan baik buruk, yang menentukan masuk surga atau masuk neraka niku hak prerogatif Allah. Syariat, aturan niku prosedural. Nduk donya mawon lho sering terjadi. Nggih, prosedure kaya ngono tapi polahe duwe kenalan wong jero, nggih. Polahe cidhek karo wong jero utawa diwelasi karo wong jero. Srut wonten. Iso digampangno kabeh. Lah niki kita kali Gusti Allah niku nek cidheke polahe kita niki gumantunge kali Allah ana dosa niku gampang disepuro. Nggih, amal titik niku nek wis diterima Allah dadi gede. Lah, ketika kita salah di dalam berpegang teguh, ketika kita salah bersandar, yaitu harusnya bersandar kepada Allah, gocekan cekelan kuat kali Gusti Allah, wa'tasimu bihablillah, mboten bihablil amal, nggih. Wa'tasimu bihablillahi jami'au wala tafarraqu. Cekelan karo taline Allah. Dadi Allah niki sing dicekel. Amal niku ya wis dilakoni ngoten mawon. Dan kita wis merasa bersyukur sekali Allah menggunakan tubuh kita untuk beribadah kepadanya. Wis bersyukur banget ini. Lah, ketika kita bersandarnya itu kepada amal niki keliru. Tandane nopo? Lah, kita kadang mboten iso bedakno. Nggih. Kita niki kadang gak iso bedakno. Aku iki beramal itu semata-mata mengharap rahmatnya Allah, semata-mata karena Allah, atau agar amalku, amal solehku itu banyak. Agar amal solehku ini nanti yang menyelamatkan aku. Kita niki kan sering, gini ku mboten keliru sekali lagi. Tapi nek diunggahno niku dadi keliru. Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Mungguhe wong biasa wis beramal niku wis bagus. Tapi mungguhe wong sing istimewa, amal iki cekelane karo Gusti Allah, ojo karo amal. Sebab sing iso nyelametno niku Allah, mboten amal. Buktine 500 tahun wau nek diterusno hisabe gak selamat. Napa malih kita umure cuma swidak, 70, 80. Terus yo ibadah gak koyok wong niku wau, maksiat. Nek niku wau zero maksiat. Lah kita niki kan yo ono taate, jarine lari-lari STMJ ngoten niku. Ya. Sholatnya terus, maksiatnya jalan. Yo sholat, yo maksiat. Kita niki yo taat, yo maksiat. Niku nek itu kita andalkan sudah selesai kita nih. Nek niku kita andalno, habis kita niku. Menghadap Allah niku wis iki ya sing mbok andalno, kepingin mlebu swarga iki lho swargaku. Duduk swargane amalmu. Lah kita kadang gak iso bedakno. Walaupun kita niki sering nek salat niku wis terbiasa. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati napa? Lillahi rabbil. Itu hafal betul kita itu. Setiap salat sering kita baca doa iftitah itu. Tapi itu betulkah sudah merasuk ke dalam hati lalu mewarnai salatku, ibadahku, amal perbuatanku kabeh iki lillah apa lil amal?
atau karena yang lain. Niku kadang kita niki boten isok bedakno. Lah ten mriki Imam Ibnu Athaillah ngekeki tondo ngene tak duduno. Sampean kepingin ngerti di dalam sampean beramal selama ini iku cekelane Allah apa cekelan amal? Sekedar menumpuk-numpuk pahala, koleksi ibadah, atau semata-mata mengetuk pintu rahmatnya Allah di dalam kita beribadah, beramal itu, berdoa dan lain-lain itu untuk mengetuk pintu rahmatnya Allah atau menumpuk-numpuk pahala, menumpuk-numpuk amal. Jadi gocean doa amal apa gocean Allah? Diparingi petunjuk kali Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, tak kei pengertian ya. Nek sampean ketika salah mboniku dosa, ngelakoni maksiat utawa ngucapno kalimat sing dicatet kelebu maksiat haram, terus kita niki don nuksonur roja, kita niki terus don. Ya apa rek? Lah niku. Kita niki terus ngerasa lemes. Wis gak iso semangat malih. Sering ngenten iki. Nggih, sering. Ini yang menjadikan orang itu nggih, yang menjadikan orang itu dia sulit untuk bangkit. Bahasa lare-lare gak iso move on. Itu karena dia itu tidak bersandar kepada Allah, tapi bersandar kepada amalnya. Buktine nopo? Nek salah niku terus down. Padahal salah bener. Salah bener niku nek wis di hadapan Allah niku bener iku iso diterima, iso ditolak. Amal niku lho nggih. Amal niku iso diterima, iso ditolak. Maksiat iku iso disepuro, iso diperkarakno. Jadi sama saja. Ibadah iku nek diterima yo apik, berarti Gusti Allah welas. Nek ditolak yo cilaka. Jadi amal solih pun itu masih tanda tanya, belum bisa memastikan. Yang bisa memastikan itu nanti kalau betul-betul mendapatkan rahmatnya Allah. Mulane wong Islam niku rahmat niku ten pundi-pundi. Assalamualaikum warahmatullah niku digawa terus. Nggih, rahmat niku digawa terus. Almarhum yang dirahmati rahimahullah, rahmat niku digawa terus. Nggih. Allahumma firlahu warhamhu warham niku nggih, mudah-mudahan engkau merahmatinya. Niku digawa terus. Karena itu yang menjadi kata kuncinya niku, nek wis oleh rahmate Allah, amal masih titik diterima. Nek wis oleh rahmate Allah, masih dosa disepuro. Nggih, masih dosa disepuro. Tapi nek wis gak oleh rahmate Allah, amal 500 tahun niku ditolak. Dosa titik niku diperkarakno. Nah niki sehingga kita beramal menjauhi maksiat itu Allah yang menjadi titik pandangan kita ini tuh Allah. Aku beramal ngene iki muga-muga diwelasi Allah. Aku ngelakoni apik ngene iki muga-muga diwelasi Allah. Aku gak wani ngelakoni maksiat iki walaupun titik, walaupun cilik, sebab iki maksiat nang Allah, nek aku gak oleh rahmati Allah ya apa? Sebab iki aku durhaka kepada Allah, nek Allah gak ridho karo aku, nek Allah murka karo aku, gak welas karo aku ya apa? Lah niku nek Allah sing didadekno dasar pertama, niki malah dadi wong bener. Malah dadi wong bener. Nggih. Bukan berarti terus nek ngono gak usah amal, njaluk ae rahmat nang Allah. Lah wong kita dikongkon beramal niku supaya oleh rahmate Allah. Ya apa iso diwelasi nek gak nurut. Jenengan duwe anak sing siji nurut, sing siji gak nurut.
Sing ati gampang welas niku nanggone anak sing nurut apa anak sing gak nurut? Nggih gampang nanggone anak sing nurut. Welase ati niki lho. Gampang nanggone anak sing nurut. Sing gak nurut ya kadang-kadang metu muntape ngoten niku. Walaupun mari ngono ya getun wong anake dhewe. Tapi kan responnya itu reaktif kita niku mesti sesuai amal. Nek elek ya balese elek. In khairon fa khairun wa in syarron fa syarrun. Lah niku normatifnya begitu. Syariate ngoten. Tandane niku nuqsanur roja inda wujudiz zalal. Ketika salah niku terus down. Begitu nglakoni maksiat wis gak nang masjid malih. Niku tandane selama iki nang masjid niku cekelane amal. Dadi nek mari nglakoni dosa niku awake jange budal nang keapian niku wis ngerasa minder. Wes, gak aku mari nglakoni dosa itu. Dadi abot. Karena dia itu terpaku kepada amal dan dosa itu, tidak kepada Allahnya. Nek kepada Allah ketika apik yo nang Allah, ketika elek yo nang Allah. Elek niku nang Allahe kelawan tobat. Tetap nang Allah. Okay. Ketika seneng tetap nang Allah, ketika susah ya tetap nang Allah. Lah niku nek Allah sing didadekno sandaran niku ngoten sehingga ndak ada surutnya. Pas apik ya cidek nang Allah, pas elek ya cidek nang Allah, cideke kelawan tobat. Nabi Adam niku ketika makan buah yang dilarang niku mangan siji, pelanggaran sekali. Sujute niku 40 tahun. Artinya kesalahan itu justru digunakan sebagai sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sebelum salah iku ibadah gak leren-leren, setelah salah ya ibadahnya gak leren-leren. Cuma wingi wujude syukur, saiki wujude tobat. Sama-sama ibadah. Syukur niku ya ibadah, tobat niku nggih ibadah. Lah niku nggih. Kita niki nek don ngerasa gak pede, ngerasa minder, ngerasa gak wani, jangan nyidek niku. Waduh wedi aku mari nglakoni dosa. Nah, berarti kita wedine niku nang amal niki wae. Nuqsanur roja inda wujudizal. Berarti kita selama ini masih iktimatnya itu alal amal. Cekelane niku mantepe nek amale akeh pede, nek amale titik ngerasa kalah. Waduh aku kalah karo iko, aku ngerasa kalah cilik, mentale cilik gara-gara ndelok amale. Nek amale titik cilik. Lah niku efeknya panjang niku. Keliru cekelan amal niku efeknya panjang. Ketika dia berada di lingkungan masyarakat dan dia dinisbatkan sebagai orang yang amalnya paling banyak, sedekahé paling gede, jamaah paling sregep, istighosahe nduk ngarep terus. Niku dheweke gampang ngerasa napa? Besar, tinggi hati. Gampang ngerasa ujub, takabur. Nggih, karena yang dia ukur amal. Sehingga melihat orang yang amalnya sedikit, dia meremehkan. Melihat orang yang bermaksiat, dia rendahkan. Padahal maksiat nek disepuro Gusti Allah ya beres. Kita taat kaya apa nek ditolak karo Gusti Allah ya bahaya. Ya, gak bahaya ta. Lah niku bahaya wong ditolak ya. Nggih. Sehingga tidak ada kesombongan meskipun kita sedang taat bertemu dengan orang yang sedang maksiat, kita tidak akan muncul kesombongan karena menonjolkan taat tadi. Jadi dheweke ngedu taat karo maksiat, ya mesti menang taat, tapi begitu menang muncul kesombongan, muncul penghinaan. Lah niku efeknya ngoten. Padahal kita sudah diajarkan di dalam sujud, ini terakhir. Kita sudah diajarkan di dalam sujud itu di saat sujud loh niki. Kepala yang paling mulia, anggota tubuh jenengan niku Bu, sing paling mulia niku napa? Kepala. Mulane didadekno kepala sekolah, kepala rumah tangga, kepala negara, kepala desa ya. Padahal anggota tubuh kita itu tidak hanya kepala. Ngapunten nek pas sujud iku sing paling dhukur napa?
Sing paling ndukur dhewe napa pas sujud? Bokong. Bokong niku panggonane napa? Silit. Silit niku ngetokno napa? Wis ngetokno elek kabeh. Metu angin ya gak enak, metu mencret apa malih, metu bedegelen ya wis elek mboten ana apike. Ngapunten silite pitik sik ngetokno ndok. Lah silite menungso ngetokno napa sing apik? Tapi kita itu ketika sholat, kepala yang diagung-agungkan itu bisa menghormati bokong termasuk sak tengahe niku, silite niku. Padahal niki gak ono apike lho niki. Kepala niku nggone apik, kepala negara, kepala pemerintahan, apik niku. Mosok enten bokong negara, bokong sekolah. WC niku lho nggih. WC sekolah niku kan sakjane nek kepalae pemimpinnya disebut kepala sekolah, ya kamar kecil niku kudune bokong sekolah iki. Nggih, utawa petugas kebersihan niku iki bokong sekolah iki, bagian ngresiki WC iki. Tapi kan tidak. Nggih, saking dianggap elek, disebut mawon gak pantes. Kula muni silit niku ya kula wanek-wanekno. Supaya kita niki krasa bahwa ketika kita sujud niku paling cideke hamba kali Allah. Aqrabu ma yakunul abdu inda rabbih niku wa huwa sajid. Tapi pada saat kita terdekat hubungannya dengan Allah, pada saat itu juga kita bisa menghargai bokong silit sing gak ono apike. Dadi kita niki senajan dadi wong apik kaya napa, ketemu wong elek kaya napa iku tetep iso mulyakno. Lah niku istimewa. Niku salate berarti wis ngerti hakikate salat. Tapi nek salat itu hanya menjadikan kita niki sombong, berarti kita ndak kepada Allah salatnya itu. Kita hanya memupuk kebanggaan diri lewat ibadah. Gak ono wong sak kampung kene iki kaya aku salate. Iko tambah gak tahu sapa masjid iko. Wong Islam tapi gak tahu sapa masjid. Jadi ada saja sesuatu yang menjadikan dirinya itu sombong, lalu merendahkan orang lain. Padahal ketika sujud kita sudah terlatih untuk bisa memuliakan anggota tubuh kita yang tidak ada nilai kebaikannya. Sementara kepala niku nilai kebaikannya melimpah. Jadi sing apik iso mulyakno sing elek waktu sujud niku. Ngene niku karing nggawa nduk ngene njabane salat. Ketemu wong elek kaya napa tetep kita iso memuliakan. Karena itu justru keberhasilan. Sebab sing kita elek niku kawulane Allah. Yang kita rendahkan itu hambanya Allah, ciptaannya Allah. Yang kalau kita merendahkan itu sama saja juga merendahkan kepada yang menciptakan. Sering kula contohno misalnya jenengan dikai hadiah kursi meja kali tiang, iki aku gawe dhewe iki. Terus jenengan ngerasa kursi koyo ngene, nduk ngarepe wonge. Itu orangnya pasti kecewa. Seburuk apapun itu kalau hasil kerja itu harus kita hargai. Lah kita ngerendahno menungso niki iku lho Allah sing gawe iku. Gusti Allah luwih ngerti gawe menungso kaya ngono iku ana manfaate. Allah sing luwih ngerti. Kita memuliakan dia karena memuliakan Allah. Bukan delok maksiate, nek delok maksiate nggih mesti kudu ngelek-ngelekno mawon. Tapi nek delok dia itu hamba Allah. Bokong niki kan nggih gaenane Gusti Allah, kepala niki ya gaenane Allah. Dadi padha-padha ciptaane Allah, kenapa ndak bisa memuliakan? Lah niku nek sandarane nang Allah beres kabeh. Tapi nek sandarane nang amal kepreset. Walaupun ketokane bener. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih. Enten tafsir Al-Miqbas, tafsiru Ibni Abbas. Nggih, tafsirnya Imam Ibnu Abbas. Tafsir. Oh nggih, pole dadi raja, Pak.
Jadi kepala negara ngeriwayatno hadis mawon ndak sempat. Sing diurusi niku rakyat protes, demo, ngoten niku lho nggih. Dadi jange mulangi kaya ngenten iki mboten sempat. Meneng-meneng ngaji nyampekno hadise Rasulullah mboten sempat. Sing diurusi niku kesejahteraan, peperangan, geger-geger, mendamaikan ini, mendamaikan itu. Karena memang fungsi paling besarnya di situ. Walaupun beliau sahabat paling senior, ilmunya paling akeh, hubungannya paling cidek kali Rasulullah, tapi kesempatan untuk menyampaikan ilmu niku tidak ada atau sangat sedikit karena kesibukan menjadi khalifah. Ya, kok an Abi Bakrin Siddiq niku juarang, sing wakeh niku an Abi Hurairah. Nggih pancen Abu Hurairah niku guru. Kiai cara sak mangke ngoten mubalek. Penggaweane mulang. Sing disampaikno nggih ilmu tok wis mboten ngurusi liyane. Sehingga ya banyak muridnya. Di saat sahabat-sahabat yang lain niku padha sibuk kaya Khalid bin Walid sibuk perang mawon. Nggih jenengan goleki an Khalid bin Walid mboten enten. Soale sing diurusi perang ae. Pancen panglima perang. Tapi nek Abu Hurairah, Sayyidah Aisyah, Anas bin Malik, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr, niki sahabat sing murite kathah. Sehingga oleh murid-muridnya itu apa yang disampaikan sahabat dari Rasulullah itu direkam, dihafal, disampaikan lagi kepada muridnya tabi'in sampai kepada kita. Niku ceritane ngoten. Kenapa kok hadise Abu Bakar kok koyok gak ono ngoten tuwiti. Nggih, enten tapi tuwiti. Ndak ada 10, ndak ada nggih tuwiti. Sing terekam niku lho nggih. Padahal senior sing pertama mlebu Islam, cara ilmu karo Kanjeng Nabi yo paling akeh. Faham teko Kanjeng Nabi paling kathah. Tapi tidak ada waktu kesempatan untuk menyampaikan kepada murid-muridnya. Mosok dadi presiden iku terus pengajian rutin ya kan. Ya presiden yo ngurusi negara, cok sampai misalnya dadi presiden terus ngadakno pengajian rutin. Nggih gak cocok niku nggih. Bukan bidangnya lah kaya ngoten niku. Akhirnya nggih gak duwe murid. Ilmunya tidak seperti sahabat yang berkecimpung sebagai pengajar, pendidik. Banyak hadis-hadis yang diriwayatkan. Ngoten, enten malih? Sampun nggih. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar farrij 'alal muslimin. Sarang-sarang ditutup kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.